Gunawati gawe wuyo Muyong nalendra satriya ing Pacupara Sompeng ama sompeng nalendra ya sakti sakti sika ya sika Satrina ing Pacupara gunung gawe sawan ayo kepiye ya kepiye sing banyone ya pindah iki. Woi. Sae. Sik ya. Oh. La. Oh. Ya. Woi ya. Weh. Alon ya. Oh yeah. Oh ya, sae. Oh ya. Awang-awang ning mega madu. Awang-awang ning mega madu. Mega madu kali Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyata Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyata dasar sekti mandraguna Bambang Janawi Raden Arjuna Bambang Janawi Raden Arjuna angluruk perang aring Astina sampun dangu anglipur kita sampun dangu anglipur kita Sekar mawar satriya ing Madukara. Oh. Ayo Mas. Ampun didemek. Hati-hati. Berbahaya. Oh. Ayo lo.
Candak. Wis alon lho Mas. Alon. Kuwi ana benjolan aja didemek. Os. Oh, candak. Oh, bablas. Hahaha. Wah. Melayu, Cok. Ngidul sajake. Wah. Ya lo. Mas Kridi munggase. Heeh. Nek ngendangke ora cedak benjul-benjulan bahaya. Wah. Hai. Lo. Canda. Bablas. Aduh, mati aku ah. Lo. Gue. Wes. Penonton. Arah demek sing ngendi? Ora demek gondrong lho, ana sing duwe. Milio. Wah. Ayo, Cok. What? 12. Aslele Pak De. Monggo Mas. Wah, aku akhirnya ngerti pawange ganteng, guys. Sok engko penonton kepincut iki. Ayo. Purwoyong Nyai Punden Sari. Punden Sari. Purwoyong Punden Sari. Dasonane bunga melati. Yen tongire sing kira-kira. Yen tongire sing kira-kira. Sentilire ora rumangsa. Lore ulane sawa. Lore ulane sawa. Nase cile puntute dawa.